Awan Jojo ta si wong ae. Kok hawane piye to, Bul? Kuwi aja melok-melok toke mendho kowe iki kowe lah sing marang bingung asine, Bul. Kok hawane jotos si wong iki piye maksudmu piye? Kenane Kang sing bingung asine toke bingunge toke kuwi lho asine. Pak jotos si wong piye to? Lho, wis diomongi ket mang. Kowe rasah malu toke wis bingung malah mbok tambah-tambah mendho pindho iku. Aku lek wedi lho Pak mau pendeleng ngono iki. Lha rasa melok omong gelap kuwi ae kowe tak omongi nek buka Orang maksud kuwi hawane ora tak ngomong kuwi kowe ngono nek buka tak omongi urung nutut. nek buka tak omongi kowe Kowe kok malah mendho to kene iki lek kowe omong. kowe ngomong pambil apa kowe iki nek buka tak omongi iki Ya emang mau marmo tembelingi mah. nek buka tak